ayo. Ayo, ayo.
Patit ilaut kena ombak bergoyang tuntun. Ojo wedi wong musawarah, ojo wedi wong musawarah, ora mufakat kang kita angkat. Milut agama bangsa kita, milut agama antepono kenya makarya, antepono kenya makarya. Ora becik bangsa wong liya, ora becik bangsa wong liya. Lampun sadar mesti makarya, lampun sadar mesti makarya. Bangsa kita milut agama, bangsa kita milut agama. Antepono kenya makarya, antepono kenya makarya. Tengah-tengah pohon kelapa, di sana bingung, di sini bingung, pulang ke rumah aduh malunya.
Wong guyu delikake sirpong delik potong sirpong delik potong
Sira belum punya rumah. Baju biru Siapa namanya? Setyo budaya. Ben mondo suwe. Wasik. Setyo budaya lho ki. Rawe-rawe rapas, malang-malang kutuk, rapas tuntas, kolo mendung. Rawe-rawe ratas, malang-malang kutuk,
pirang-pirang tas malang-malang kutub rapat tuntas kalau mendung Wira-wira tas malam-malam putus laras ae Yuk Oh aduh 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 duh ate lumut aku galai ayo rupati tuh ibu kula derek purun terus ibu kula boten purun najan ayu sisane siyuyukan budaya sakjase tenan heeh aduh deh oh
lara isap pergi omae cerak ngapir Etesane sing tampil apem, becane sing tukang kadang. Ora tetek ora nawer, sing ana rampungno dhisik. Seko betelah Oh, oh, yo. Oh, ah. Oh,
Yuk. Geger gedet. Setyo budaya. Oh iya, mandek iki. Iya. Ingaturaken ing paduan-paduan sedaya pamriksa ingkang sampun rawuh teng kalau dengen sonten punika supados sampreksani atur pasuketan saking keluarga ageng Setyo Budaya. Matur nuwun menika Bapak ingkang kalih saking keluarga ageng Setyo Budaya Bapak Putri Sri Kandi saking Setyo Budaya sampun marak sowan wonten ing ngarsa jenengan dika sami sagung para pamriksa. Mugi dadosaken panglipur jenengan dika sami sagung para pamriksa. Semoga amriksani kesenian jadilan Setyo Budaya dumugi sak mangke paripurna. Nek udan yo ngiyup ya. Iya, iki wis ditolak kok, Mas. Ditolak sapa sing nolak? Dekne. Oh, dekne. Ya, ora Dekne apa-apa. wis nolak. Muga-muga ya mengkur peteng tok, ora udan. Nek dipetengi tapi rada apa-apake ya rugi no. Ya piye nek Petengi dadi? tok rada apa-apake. Oh, dipetengi kok iso ora dikapak-kapake. Iki lho. Ajak sinden geseh ya. Iki treh dene wong Kabeh petuk ya diplesetke. ditangkep. Heeh. Sugeng Mbak, langsung ngomong ati lali lek omong. Semoga Mbak Heni Pramita Nggih, Mas. dipun regengaken pementasan wonten ing sonten punika. Nggih. Janjine gurawan tok kok iki nganti awan bengi. Heeh. Nanti ganti dino. Ganti dina petenge ra elok. Ya monggo. Sedaya kru pengrawitnya Setyo Budaya. Dikasih katresnan sejati, Nduk. Yes, kaya nang diskotik iki. Ya, Mati urip, mati urip. dasare ya iki sing dipetengi wong do kaya ngene YouTuber petok Awas, kabeh. ya. Ayo surakno nek peteng senenge ra umum. Dadi lek grayah-grayah pinggire ora konangan. Was, Ora tangan-tangan. tenan. Tangan-tangan ra gratis. Eh Lho lah. ora tenan to. Hen. Untung aku ada ya. Iya Mas ya. Kadang ndak ra ketok. Yo ketok raimu. Janji tresno disakseni. Janji tresno disekseni Lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang mandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ing
Budoyo. Ada Henny Pramita. Ada di Mas Heri. Thank you very much. Aduh. Katresnan sejati. Tak dung dung, tak dung dung. Janji tresno Janji tresno disegeni Tintang-tintang ing tengah ing wengi Aku kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambaikan sing ati iki papucang ati neng ati doang ayu kang tak ati-ati. Wasik. Yo. Hey. Hey. Ayo sampai bawah. Sampai bawah Mas Heri. Wong kebetes aja sira. Aku ra iso tapi. Nelongso. Tekan isor. Ya. Aku tekong gendong tresno. Lelangkan asmara gawe sewu rasa. Nambahi atiku jiwa. Ae. Yuk. Kang Mas tentremno Wasik. atiku. Ae. Ae. Yuk. Tresno suci mati ora hayu. Katresnan sejati sampun katon. Katresnan sejati. Ya lumantar kadang-kadang pengrawit setya budaya. Nggih. Rame ya, Dek ya. Rame. Gayeng banget. Pengrawiti ya isih nom-nom isih do legan-legan Ya, kabeh. termasuk ki penyanyine ya sik enom. Kowe kok surak-surak terus ki ya ngapa to? YouTubere ning sing alas- tuwa, YouTubere tuwa. Kok Rambutnya koyo wis ning putih. alas wong iki. Kulit Brau, awas. Awas ya, engko diupload Lah ya lah kondang. kae omahe dol kali ketan keli dadine ra krungu nek ra teng brau. Oh, adoh alas. Aduh. Adoh omah. Manggone tengah alas. Ae, Rambutnya kuncung wis tengah. dikucung. Ya. Ya diteruske, Dik. Napa, Mas? Apa iki mau njaluk apa kae mau? Sing kono mau. Pengrawite tak tawani kok. Weh. Janji setia. Janji setia. Kowe lek ngapalke wis ngasih kenene oyara semaput nek ra ditokke jan ya rugi. Ayo Dik ya. Wis sing dijaluk lagu anyar-anyar padahal lagu lawas lali sing anyar. Lagu anyar lho ra bisa. iso padha. Amane mau gatheng. Tapi nek ngapusi pinter to. Heeh. Aku tur yo ra Tenis sing kondang. iso ming siji apa, Mas? Oh, jujur. Padha putra kangsa. Padha. Plek aku karo Kang Sali ra iso jujur. Ayo. Ya Mas ya. Janji setia. Iya, hidup penuh dengan kebohongan. Heni Pramita. Betul. Kudu aku soalnya. Heeh. Oke, gendruke mau njaluk apa sayang-sayang. Oh, adalah sayang-sayang. Kudu diruti. Terima kasih. Aduh, terima kasih. Rezeki Laris, Bapak laris, lancar ya. laris. Rezeki Bapaknya.
memberkahi. Wasik yo hati mas jatuh ngati ora bakal aku hable jati ora ono wanita liya yo sumelang aku bakal salin api. Yep, yep, yep. Apa? Nyawisi amung sliramu tansah setya tresna lan satu ditentang langit bumi semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Ya, tarik saya Mas yo. 3 2 1. Setyo Budaya.
Iya. Yuk, A E O E. Yuk, A dipilih. Dipilih aja pangling karo topenge dhewe pangling. Wis kaya bagian. Nek ngomong Yo. Pulang. ora sing daudan. Disingkir kono head. Yang mana. Pangling. Bayo. Pindah nggonmu sing langka udan. Pindah. Udane bali. Udane pindah ning ngulon. Ya. Wes iki. Nah. Satset. Wes dadi iki ceritane. Heeh, Hen. Halo. Wes dadi. Wis dadi. Kok kowe ora katut? Aku ora katut, mosok aku ngangslupi awakku dhewe. Ya ora iso no. Tur aja dadi kok aku nyanyi dhewe.
Tak dadi wae wong piye. Aja. Teteng aku. Lah mun demite aku ngangslupi awakku dhewe lak yo ora iso to, Mas. Ya aku ngangslupi kono. Ayo. Angslup-angslupan. Asal-asale aku rumah Heri ya. Wis. Aku ora apa-apa. cocok. Cocok. Awas lho dipiralke nang Putra Kangsa. Anjir tukang viralke wong iki Ora jenenge. ilok-ilok ae wong. Heeh. Wis. Aku Ora tok nek mau wedi. omah-omah yo bubar berantakan. Gara-gara kae rambut pirang. Iya. Wis bubrake wong pira? Wis bubarke omah-omahe wong pira kowe? Wis bubarke le omah-omah wong pira? Ya ngono kae. Kowe ngono nek wis bubrah ora gelem nampung ngeten. Nggih, monggo. Iya Mas, iki Budi. Oh. Apa iki? Wuk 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 wuk. Wek. Aku. Ya, tenang, arep kono. Wedi aku. Mas Heri kudu wuk wuk. Ya, ya. Abang biru lampu di disco. Awak kurumas. Yo. Mikir bocah loro. Mas kunjung dia. Bocah sing enom jaluk pacerung. Tenang. Sing tuwa jaluk omah loro. Aduh. Hei. Ajilah popet rapi soto. Adom tresno. Uga adom waktu. Mikir butuhe. Mikir belajar. Langsung di screenshot karo langit. Saiki bingung akhire. Ana becek. Aduh. Yo, bocah loro. Abang abi, oh no. Abang biru. Awak turun mikir loro. Bodo sing enom jaluk bisa hilang. Sing tuwa berwarna pitiknya. Sirahmu matra isa turun. Kenang apa? Andung tresna mas. Iya nih. Kok andung? Yes. Keplak. Kira butuhe.
sapa to moko apik temen to iki? Apik to? Oh, langsung di screenshot karo Ora apik langit iki lho. lho, dan iki jan malah Iya. krocoh piye. Dan jos garapane Jos kok. tenan ya. Wis bojo rong. Wis bojo lho. Iki Aduh, anggere ana aku brondong. gatel. Anggere ana brondong iki gage Iya, takon. gage. Ya Mas yo, ditarik sik Mas yo. 3 2 1 Setyo Budaya. Oh ya. Aman. Yuk. Yo alah. Sembuh. Sakit. Sakitnya tuh di sini. Sakit. Ayo.
Maaf ya Mas. Iya. Setyo. Yo. Hoi. Le. Serot. Yo. Nyuwun apa? Jaluk kendang. Nyuwun apa? Tek ding ding tek ding tek tek ding ding tek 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 ding ding tek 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 ding ding tek tek ding ding tek Ya salam. tek ding ding tek. Oh ah. Jamepet. Iki sing tepung apa ratangane keju. Pisan meneh yo. Selot. Terus selot. Iya. Dor. Ayo jamepet. Oroh. Iya salam. Yo. Yang mana yo? Ya.
Yo. Selut. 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 Yeay. Hei. Sembuh. Yo yo yo. Selut. Selut. Yo. Selut. Selut. Piye iki mau? Ora apa-apa. Oh, enggak apa-apa. Cara apa, Nanyar? Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Yo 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 yo. Kembangnya Suryo, hati, Suryo. kembangnya hati. Suryo, Suryo, yo. Suryo, Suryo. Yo. Suryo. Selut. Delep. Selut. Mari urung sur. Suryo, Suryo, iya. Arah tadi. Wes, hai. Das. Ayo sur, ayo. Senggot Semarang senggot ayo malang neng pinggir kali menggot yo lame ketabuk bar menggot yo padha bali iki redek apa kedika kadang gerak apa-apa ngaturi sugeng para pamirsa satya budaya ingkang sembah Senggot Semarang senggot
aku bali kocok gambar wayang abi manyo rapi semapun ayo kanca padha sembahyang aku Eling-eling sira
Yo. Serut, serut. Ya. Habiskan celak sore. Dibantu. Jelas menang wong lanang. Ayo, wong lanangnya menang ya. Yo. Wong lanang kok nglawan wong wedok. Serut. Serut. Yo. Dibantu. Aduh. Piyo. Lah. Yo. Serut. Piye toki? Yo. Mantu. Habiskan. Ye. Ayah,
Oh, iya, Bali, ayo. Nabrak Mas Heri.